Saya gak sumo le. Terus sumo le yang ini le. Alah, aku yo sumo le. Hari nyepot kaos sih mari aku terlalu keker lho le. Gak enak le aku mati wong. Aku iki terlalu keker. Keker ki apa kekeringan le? Yo ora to le. Keker sing ngene ki lho. Sing otote dempal gede dhuwur. Sek le. Hup. Tanganmu kok ireng kuwi. Iki lho le. Delon tatoku. Nanti. Rotok-rotokan ya. BM apa le? Lho, gak ngerti ya, Pak? Apa? Manusia rakyat ki ya, BM ki panjangane butuh makan ya ta. Makane iki tak jenengno BM tak singkat kuwi. Sing sabar sandamangan nanti tapi lantai langsung Pak. Permisi gagu mau nyabet gaya justru memang nyabet gaya Pak mata Le. Tuh, dilihat ngamen lu. Gile. Kan lu le, Dewi. Selawa piye? Aneh. Mas, nih Mas. Saya Mas. Kok wani Mas ngamen daerah kene iki Mas. Weh, iki lho Mas, ngamen ning kene iki kudu izin aku sik. Jadi nek ngamen ning kene iki itu izin lebol karo lekan. Oke Mas. Sepurane nggih Mas. Tak sepuroni udah nyanyi nek nu. Jal apik pura suaramu. Nyanyi yo. Kawan dombrau Mas sampean. Patan dombrau gonku janjian karo siramu. Naliko ngucap seneng atiku ono ing tanggal 1 tahun baru. Tahun baru 2009 aku karo siramu dolan ning waduk dero. Saiki wis sliramu wis moyo. Kepulane malang gandeng liya-liya. Saya SMS ora tau mbok balesi. Saben tapel iki kowe ora gelem nemoni. Apa kowe ra eling yen kowe nate janji nalika se pacaran dengan geng sendang deji. Warane atiku iki ganti kekau pati. Kowe sing tak tresnani malam lenjani janji. Ati kangen pengen ketemu sliramu, nanging ati trenyuh nyawang janur ning omahmu. Kok loro padha karo aku, jarene wis entuk mantu. Aja pisan kowe nemoni anakku, mantu kowe ganteng ketimbang awakmu. Aja pisan kowe nemoni anakku, mantu kowe sugih ketimbang awakmu. Lerane atiku marang sliramu karo kowe prawan tau. Saya Mas. Suaramu kok apik Mas. Gak gelem melu Indonesia cendol kan Mas. Indonesia le. Lah yo kuwi lho Le. Cek Mas nggo kene Mas. Mas. Lagu sapa Mas? Wah apik men. Lagune dhewe Dewi. Jadi karo dikenal karo Parandung Prau. ditane ngono, tapi yo wis piye karek kenangan. Duwe kisah ya Mas. Nado sangiran itu. Oh, ada sangiran kono iku ta? Iya, aku pernah rono ya aku. Pripun Mas? Ci, iso apa Mas? Kekno lagu sing dadak lho Mas. Setara Mas. Oh, bisa iki ceritane sampean diputus cewekmu apa ngono lho Mas? Yo pacar les, ping pindho malah. Oh, malah pindu. Repot ngono iki Mas, ya mendingan intine yo lalekno ae Mas golek liyane. Cek hiburan kancaku Mas. Ketok galone tenanan, ngenes awake iki.
Urepe lho kok ngunes tenanan. Nggih, tak sopine. Sora. Nyek kok piye lek. Putus cintamu. Rungokno lek. Sanggane andang kangen iki aku garus lihani sing tak tresnani esuk nganti sore anggonku ngenteni senajan kangenku wis ra tau mbok tanggepi. Pacaran lungguh sesandingan ning waduk samiran kowe ninggal janji barang aja pepisahan nanging saiki kowe mlenjani janjimu kowe ninggal aku ra ngerti salahku apa amarga wis ana bandinganmu dalilake lungamu yen pancen kuwi karepmu. Janati loro sing tak rasakno kowe sing tak tresnani gandeng wong liya janati nanging aku percaya amarga tresno ora iso dipaksa senajan loro ati yen kelingan awan bengi kowe ninggal janji neng sangiran Karangjati. Janati loro nanging tresno ra bisa dipaksa talilakno asmiramu lunga senajan ati iki rasane loro rasane loro. Iki lho lek apa to lek putus no cinta ngono kok baper. Jere ade iki preman ning kene. Oh iya lek ya, dia preman ya. Malah. Isen karo Mase iki lho. Wis rasa nangis. Putus no cinta ngono baper terus galau.
Nah, ono lagune kuat lho, calane sing kuat. Watra. Sing kuat lho. Saurunge ngalih aku njaluk sak lagu ngas e. Nggih, Mas. Lagu sing saben dinane Mbak Amen iki mbok nggo ngamen terus mbok nyanyekno gitu. Oh, biasanya aku nek ngamen nganggo karya sendiri, Mas. Biasa Biasa pakai apa? lagu-lagu yang biasa diputar ning radio enggak tahu aku. Jadi ya iso maca kahanan iku mau njalae yo sepi, Mas, akeh wong tutup. Iya Mas, kita nang dino-dino iki pacek lek. Ya mau aku ning kono yo prei, Mas. Aku dhewe iki yo sepi. Terus aku mau yo disenengi barang. Wong megawe tak rusuhi tak ameni. Iya yo kleru. Tapi aku yo sabar, Mas, jenenge wong ngamen yo. Tak peduli panas hujan, kon golek rezeki. Sak buka elawan sama skine tak entoki. Diparingi nopo mboten aku dhewe ora ngerti. Dukunga iki atiku sampean ngesake aku kalali lan puntungake muga tambah rezekimu. Dan cepet kelakon apa sing mbok tuju. Tak rewangi kaya ngene ning sirah sambate ngelu mikir butuh rino dalu nganti ngamen tekan weru. Sopo ngerti oleh kenalan rondo ayu. Mergo aku berdi putus pacarku. Mergo aku berdi putus pacarku. Karo prawan dompet. Oh, sip. Masuk. Matur suwun ya Mas, tak pamit yen tak terus aku nggih. Yo ora apa-apa. Mas. Nggih, matur suwun. Assalamualaikum. Oh nggih, waalaikumsalam. Salam. Hati yo Mas turun dalan. Nggih. Wis lek. Dinge gak rugi nyeluk ngamen. Arep apik pere. Iya, gitarane apik, pas pisan lagune. Pinter wong ngene ya. Meneng lagu sing anu ngemet sangiran medhot janji lah. Ras, omong kowe lek Nganti kowe nganti sedih-sedih lah preman kok sedih. Jo kaya pemuda lemah ngono ya, Lek. Nah, ngono lho. Dadi wong sing kuat, keker, ndempal duwe dhuwit. Tak tong dulu sik, tak tong. Ngerti. BM iki lho. Butuh? Makan. Wis, eno ayo ndem mulai. Siap-siap adus, buka gitu. Premas yo preman ngene iki poso. Kowe lah. Jo kaya kowe iki gak tau poso. Poso lah dinuknya oleh. Tenan. Dinane iki. Yo. Dinane. Tapi saurunge ra tau poso. Sajak omong ndang mulai lek, ayo lek. Ayo, mulai yo. Iki pengamen dia mau ngene. Ayo lek. Tumpane iso motor gede nih. Pengamen sing aneh-aneh. Ayo, dhewe iki lho sebagai preman kalah lek. Lek.